kaki Rukun saya kaget kepenak kan lho kepenak menjarakan ya wis pengalaman alasan kok jam kepenak baik monggo Bu Tuhan bisa ngerti siapa dah ini? Paling yo sopo kainya lah. Sopo toh? Pak Jarwo. Ada apa sih baca? Coba tak nyucikan bapakku. Jedes Robo Sujan Pak Mardio. Oke. Kekarane wong
Leren bisa yondo, leren situ rasa kesusu, kini cek sawi. Wah iya Pak leren bisa. Iki ono ngendi? Iki yondo ono padukuan tempon. Kalurahan Giri Purwo, Kapanewon Purwosari. Oh, tak wah jan. Tapi kok iso ning kene lha aku piye delalah. Ora pene wong bejo ki jan wah. Ora bakal lakon iso dadi golek pengalaman dengan padukan tempon karo gasane. Lah iya, wah jan. Ning yo mesti ana ujube acara. Ono lho, yo ujube sedekah lebar panen utawa merti dusun. Oh, merti dusun. Merti dusun. Kuwi banjur kepiye lah merti dusun kuwi ngaturke rasa syukur marang Gusti Kang Akarya jagat lho. Oh ngono to Pak. Dadi akeh kurange klenthep rejeki panen kuwi disyukuri ambok ora padha kaya padatan nanging wis jatahe dinaris seko Bathara Gusti Kang Akarya jagat pancen semono ya mulo kudu disyukuri apa-apa kuwi. Mulo ora iso ora kena ngersula kudu nrimo pandhup. Oh iya, wah jan. Iki kowe iki ora urus salah. Lah sakniki ya kula nuwun lan ngaturken syukur dalu marang para pemuda para sepuh, Bapak Lurah, para Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW munggahe pengurus kalurahan Giri Purwo Kapanewon Purwosari. Wah iya, wah janduk lho iki jantenan iki. Kono-kon dene kok gur dhewe ra ono sawe-sawe jan piye-piye kene. Apa-apa kene. Aku pernah-pernah kira kowe paribasan Bhinneka Tunggal Ika ngono. Berbeda-beda tapi tetap satu jiwa. Nek nyembuh ning jerone. Wah yo wong liya dhewe-dhewe entuk lajan. Iki uga awak dhewe iki mengerti utawa ana paribasan kudu golek pengalaman cegah pawon. Oh cegah pawon. Yo ki mengerti purna tugase Bapak Dukuh padukan teman Gusti tak golekane lho aku ndak leli apa malah kurang kayu go. Lah iya digoleki sithik. Aku lali mau wis maca ning kok sak bikan lali. Lah yo jangan yo kesusu ayo. Oh Pak Tukijan lho. Lah iya kowe ngomong iki sapa ayo kandheku kuwi. Sopo sing guyon-guyon mengko sikik. Mongke ya purna tugas panjenengane Bapak Tukijan, Bapak Dukuh padukan temon kene. Lah iya, aku ya mung iso nyuwun layan Gusti Kang Akarya jagat sakpurna tugase Bapak Dukuh, Bapak Tukijan kuwi bisuwa kaparingan panjang yuswa Bapak Tukijan sak kaluwarga. Paringi rezeki kathah lan barokah mumpung anak putu ngono. Ha iya. Mergo dadi pengarep ora gampang karo di depan kaya bayangke ngono. Ha iya ora dibayangke ora. Dadi pengarep ora tau pengarep panguwasa di panguwasa mongko panguwasa kuwi nggo ngayomi ora nguwasani ngono. Oh dadi panguwasa kuwi nggo ngayomi tenan lha iki nek rasake guyub rukune warga padukan ora lakon wayang iki ora do guyub rukun. Oh ha iya dasare jasa tak pujek-pujeke nduk sing sregep tani ya aja sing ngunduh oke sing do sekolah sregep iso pinter iso junjung derajate wong tuwa mendem jero ngono. Ha iya itu sing kerja bisa kantuk rezeki kang akeh kan barokah bisa kanggo srana mulyakake kaluwarga. Lah ngono. Ha iya wajan. Tapi kowe kaya mitu ayo. Kok nek kene. Ha iya wajan. Ora iki yo mung iki jan wah sing dodol yo akeh. Dewi maer-maer kowe kari sing masalah kuwi duwite.
Iki nek ora duwe nek ambon jajan itu berkoma kan. Nyampet pengen tuku nek ora duwe duit terus pengen tugas ora diarto. Batin karo kelompok klamet. Ya iya kan. Tapi ya kelompok klamet yang ngerti kan. Ojo dhisik. Wah, jangan lah ya wis watak. Ojo dhisik, macan. Oh, jan wapane. Ah, jan tenan yo. Iki macan iki jan wah. Aku dene yo golek berkah, golek sape para pemuda-pemuda ku para sepuh kang lenggah apa laladan paduan temon kene. Lah iya jan. Syukur ditengahke, lah iya aku ndak wis sregep sinau. Lah iya. Bokong meneh iki yo maer-maer. Sidene 10 sing mangkat 7. Ayo ayo sing selo iku telu. Sing selo pemanut anggaran. Wah, rasa tekan kono kuwi. Iki sing diomongke ya 10 sing selo 3 ngono kae. Oh iya. Kenal apa urung? Wah, urung. Iki gogos kok ngendi bae, moko semene akeh moko wajan. Nganti lepak. Cara jeruk cacak kulit-kulit. Lha opo? Lha kulite diuncaki, njuk ditimbang lah jenenge niku dimakem. Oh, lah ya ngono. Wajan iki. Wajan kemecer. Awas. Ora apa-apa. Daerah Bindeni yo turun, bae malah ana sing pengirak ngene. Ayo. Wes nek opo ora tekan kok aku iki jan sik polos. Aku iki jan ora nu diduk kuping. Lah iya jan kamu. Aja tiru-tiru sing nyemprem. Ganti jan sing diwonge. Oh jan sing iki. Coba tak nyuwun dipun tepungake yen asmane sinten saking pundi? Saking Kanjeng kula niki sinten lha jare kenal tenan sih. Ale statuse napa? Awas. Ora apa-apa, monggo, Mbak. Monggo, janggo. Moblok. Wilujeng dalu, monggo Mbak Sange. Wilujeng dalu. Derek ketepangan ambil kula Puspa, dalem wonten Semanu kemawon. Oh, Puspa. Jenenge dia. Wah, Puspa. Pripun? Sae ngoten lho. Apa artine? Yo nek motor ki motor ki yo carane bisa mlaku ki dikampake ayo ngene ngertos yambak. Diurek ki kok bisa. Ini biar lho, biar. Saking Semanu. Status. Bagaimana apa? Oh, yang pinter ngendang, pinter dan bejo kemayangan wis nek ana sing napa? Sing napa? Ali tenan karo jan wah. Ora wangine kono. Iya, nggih matur nuwun Mbak Puspa. Puspa isna ini Puspa Kumalasari. Kok iso kali-kali? Wah, lha iki. Wah. Absensi sing kula beto. Jarene mau urung nate kenal aku. Kok iki kenal apal jenengku lho? Etoke. Oh. Nggih, monggo lajengipun matur nuwun Mas. Wah, isih enom. Sekut. Wilujeng dalu Cange. Nggih, wilujeng dalu. Kepangan. Nami kula Wiwit Cenen. Oh, Cenen. Cobi tak nek.
Ajeng anu Boten kok. iki adeke ngoten lho. Kok ya lili cemilane ngoten. Boten. Detik adeke iki sepinten ngoten kok boten warna-warna. Wah, wajar warna-warna. Ora kok jan aku iki jan ora wani kok ndak lalat. Nggih, saking pundi? Dua wiwi. Kula saking atas. Oh, Saking atas. rodo. Nah, sanes. Tapi Wates pedukuhan. oh, lah jan iki jan gawe jogangan keblosok iki. Aku tau ngeterke mulih yen. Ah nek aku ki atur kaya ngeterke. Kaya ngeterke busi den iki jenis kaya tangkep kunden gede ya jadi ora ana wadine ora ana apa-apane. Lah iya, matur nuwun Nggih, lah. dipun berkahi. Nggih. Ajeng ngoten apa malih? Boten Oh, lah, aja kula warai. Oh, lah pun saged kok. Iso ngopo ya iso, maem iso kuwi. Nggih, kok lajengipun dah. Nggih. Jan aku ora wani-wani nang yakin. Aja sik. Sugeng dalu Canggih, kula nek ngaturi Dik Canggih wong panjenengan menika ya putu. Nggih. Nggih, Sih putu. nami kula Mbah Tumikem. Nggih, putu Yen kalih Mbah Yekno menika kadose sampun sampun ate. Oh, jan. Iki nek jan. Bojone ora sto melu Mbah Ridho kuwi. Melu nambah beranggur. Ora, masane. Mboten lho, kula menika rumiyin Pak. Mbok nyuwun prisa kan Mbah menika. Nggih. Rak sampun sok sarang-sarang nyambut damel ngaten menika lho. Oh, ora ngoten. Jan matur nuwun. Sampun diberkahi. Iki yo nang bidune ambigu apa damel napa. Iki yo wis kok yo miyaga ngono bae. Ha iya. Kanjeng menika nyambut damel ngaten menika lho. Nah, ngoten nggih matur nuwun Mas. Iya wiyagane jan wah. Iku rompu ben kabeh. Ya gene yo kah mongko jan. Kemudian kabeh iki yo sing kagungan iki kersa berkahi. Panjenengan iki hati suci yo. Ha iya ringgite. Mas Hasan yo ana. Jaipo wah iki pinter nek kon ngendhangi Jaipo iki pinter. Ha iya. Dan iki kemudian kabeh iki Pedang Mbahku, Mas Yono, Pak Jarwo, Pak Sarjono, Mardio, Niko, terus Sopo, Mbah Rianto, Tiga aku tepung, Mas Kancil, sajae koncone mau dicoba mau. Ayo ora Mas Kancil. Iki jane kono aku anak anu ki urung karo nganti kelakon takon perkenalan kaya yo mau. Wah iki makane jane mah. Mbahku kentong. Gaweane kentong. Yo piku lah malah sampe ajeng tukul. Ora jadi pundhen kabeh lho. Ayo. Sing gede yo Mbah Cokro wah jan. Aku nek tunggone kemudian kabeh iki jan malah timbang jiwan. Agar ora miring dicerok-ceroke wae yo meh mate. Ayo mudan. Lho, karo kowe ra dhewe sebab iki kono kanca ana bintang tamu. Wah, bintang tamu. Saka ngendi iki yen ra kleru jo klitik karo jo kluthuk. Apa jo klitik karo jo kluthuk. Wah. Aku ya ngerti iki wah jan. Tapi di sepeke kajenge migah ngoten aku terus
Jawa lah iki modus iki wah. Wah, jan wah, ora karo-karuan iki ngegris teplak-teplek. Ya iya iki. Coba dalu, Pak. Wagi, nggih wis Pak Wagi. Nggih, kali-kali. Pak Sartono. Nek kene Mister Sartono. Oh, iya. Dalu Pak. Dalu, Mbak Yuca. Dalu iki. Iki mau kok ganti jeneng Joko Udo kaya iki tuke. Layang niki sing nyaosi Niku bas boronge. nggih niku Wong base ngerti bas boronge ngadep pinter-pinter piye. Wong bos iki lagi stres saiki. Ngomong arep ngadep pripun. Oh, dundung ngene wis ora pernah. Anane kok pokoke iki kaya sambatan. Wah, Apa yo Akhirnya menuhi Pak Watu isi udutmu. Lah iya, aku yo kok isih udutku ki ya, kok aku panitia kan ora iso golek aku yo. Ya salah udut to salah aku. Aku bangga nang kene. Heeh. Mergane wong duit sakmono kok iso ngejake wayangan supaya debat iki. lah nggih. Warga masyarakat Padukuhan Temon iki mergo apa iso mergonane guyub rukun. Lah, Iso nang kaya ngene iki tenang. Wong duit 8 juta kok iso budak. Aja panitia sing ngecak. 20 kok dadi 8 sing 12 sing Boten lah pinten sik baku niku sik asli pinten. Aku urung udah Mas aku ya. Lah pripun niku? Aku ya kok kabare Oh, kabare. Nek kowe entuk 750 aku 75. Beniki. Ojo mikir duit bengi iki aja mikir. Nek kate ora mikir duit to, Sar. Lho, aku iki diaturi rene iki konsoman rene iki aku ki ora golek duit. Ya kuwi apa? Aku golek sedulur. Wah. Amplop ki ora tak pikir. Nah, aku yo tau wong Sardi ngono kuwi. Kono ngaku sedulur, kono ngaku sedulur, kono ngaku sedulur. Lah aku modern ora gagal, Sar. Dadi aku sedulur. Masalah duit bengi iki mbok ora jadi. Ora boten. Ini awak dhewe mau ngalu. Aku ku yo ora mikir duit, ora mikir amplop, Sar. Sing napa? Sing tak pikir iki jumahe, Mas. Oh, lah Ora apa-apa kok aku digenahke. Layune nganti wis ngene. Bareng krungu suara ngomong tak kira bisa iki Pak Warji. Wah, aku yo kaget. Suarane plek gejiban. Heeh. Ning ngembun nek lihat-lihane aku yo. Aku yo modal. Ini apa di sing mulangke Pak Warjo yo. Buku ngaturke matur nuwun ana ngersane warga masyarakat Padukuhan Temon. Iki anane merti dusun. Karo perpisahan dari Bapak Duko. Boten teges perpisahan. Apa tegese? Mergane iki ra Pak Duko tetep nang kene. Oh lah iya. Purna karya. Ya purna kaya Pak Duko. Kula aku njaluk donga pangestumu ya Sa. Iki gandeng Pak Duko wis purna, insyaallah aku arep jago dadi duko. Waduh. Insyaallah Pak, kula mboten dadi. Wah, lah ya bener sekali. Lah dadi kepriye wong wilayah durung duwe. Pun, Damel dia lagi enggak? kok kuburan ngono aku pun. Agak sepenting untuk Umpama sampeyan iki dadi buku kuwi yo sama lumrahe. Lah iya. Ngomong kok kurang nganti setahun nek muncul Pak kira wis ngalor dono. Lah iki malah dipesenke karo Pak Duko wae. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu. Sinajan Pak Duko menika sampun purna tugas. Pokoke kunjungan terus. Kunjungan terus sesane umat. Waduh. Ya aku ya ora meli. Lah kepiye? Karo perangkat lurah. Sone kok nganggo. Nah, ya kuwi. Pokoke sinajan Pak Duko laran sone digo terus Pak. Iki Pak Lurah anjing. Lah kuwi sing digo tes. Tapi dia berguna. Larang apa? Lah nek kok iso kreyek. Waduh. Saya kira boten wani lho. Lah ora iso wani aku semuanya bukan aku dhewe kok. Lagi. Ini ratu dulur oke, so kan ngunduh Pak Duko. Lah iya. Ya sesuk Duko sing arep dadi sing sesuk itu aja deket. Lah, mergane nek Pak Duko ku ya rono rene nek kang wong ora ngantek iso lungguh. Lah iya. Kok perdewo to, wargane dhewe. Lah iso-iso ku ya nyewake pelunggu. Terunggu. Wis tau nek yo ketok kejadian ngono Pak. Nek gonku. Kejadian pol kaya ngono kuwi. Lah iya. Ora Sing bungah iki nek wong dipujoki sing malah wonten. lah iya. Apa sedina kan wong 5 sing pujok. Ora mungkin didhawuhi Pak Duko sebatin kan. Nah sing seneng ki wonten nang alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok kon mau muncul. Iya lah. Sing bunga tanggane semomen Pak Duko. Ora apa-apa. Apik niku. Kulo Ini apa mau dadi Duko? Mesti pajak ora tekan dhuwur. Oh iya. Lah tanggo nyumbang ngomong. Lah kok ora kuwi. Kene ngene. Ora mungkin Pak Duko ora padha aku.
Nah, aku yang harus 50 luwes. Heeh. Pak Dukuh paling ora susure 10. Tuture 10 gedane 18. 18. Pitike digoreng kae. Mantek kali pulune ra dilang. Nah, terus segane kaya kenong kae. Nek nyumbang 30.000 lho kok. Jan niku jan wirang. Ora wirang, Mas. Ora wirang. Ora wirang. Lek kok umpama. Aja medeni sing arep satu. Ya muga-muga kadine ngerti dusun. Kowe yo dudungo wae Mas Lagi. Margo kene sehat lancar. Sing sepuh yo sehat selalu le tutuk le ngomong putra wayah. Nggih. Pak Dukuh alhamdulillah wingi selama 20 tahun lancar ora ono perkara apa-apa. Aku tenan ngene iki Mas, tenan. Ora ono neko-neko ora ono. Tetep dadi Pak Dukuh brongkol. Hah? Weh, apa? Pak brongkol. Jengkol iku apa? Bareng dadi Tepak. gawe brongkol. Tepak Pak Dukuh. Tepak iku apa? Tepak Pak Dukuh. Nek dongkol kuwi Tepak. oh mantan. Jadi nek mantan kok bojo kan pegatan kae, Pak. Ora, jadi nek mantan kok bojo ke pegatan kan jarine mantan. Mantan. Oh, mantan. Ku hari ini sampai. Mantan iki bekas. Wah, malah bekas Pak Dukuh kok elek banget kok mantan. Bekas. Ayo jujur kan namane. Oh, Pak Dukuh dongkol ngoten. Brongkol iki rada dihormati. Nggih. Wah, Moga niki Mas Rizky ya. Rizky. Wah. Ini pinangka nggo cara wanoh awake dhewe to muga sukses. Amin. Ngestunipun. nggih. Ketika pun boten ate leren to. Napa nih? Lemayang Mas, lemayang. Leren. Kula tak nyimpresa wayang niku sing aku dhewe sinten, Mas? Ampun dhewe jalange. Wah, Lah kalian nek iki jalange dalan iki mesti tak tukang yaga. ya iki ade nama Mbah pokokku sing dagel kowe aku ra iso. Lah iki kok dagel. Wani-wani ketoke cilik. Nah, wayang niku sing paling digaya sinten? Jalange. Wah, Lah iki lah nek wayang niku sing hurufe siji sinten? nek boten wong. Ono nek Napa? Udawa. Lah kono ora Udawa. Pak. Oh, ya ada sembilan carane. Iki mari ditekake saka Kediri. Jalange ora Lah wayang niku sing sugih dhewe sinten, Mas? Lah napa? Ya, tak lihat buta cakil. Lho, masa bapak Sugih untu. Buta kok dhewe sajane buta kan ngombe helm cakil. wajah iki jan. Kowe iki buka padi dhewe ben kok sakit. Kowe iki rumangsa ora? Aku merongos ini. Ketane nek kakek juga Ngono kuwi. Iki salahe Mbah Dukun ya sampeyan. Wayang merendeng ono bredhet. Waduh, lahirnya seminggu dasku nang jogo balang lho. dadak seminggu. boten. Dalan Ono opo? ono bredhet Dukun ta ono sukses Mas biyen kuwi. Sukses mang. Puskesmas. Aku ra iso ngene kuwi Mas kesanggung. Sukses. Puskesmas. Wis pokoke kuwi. Lah bar ono bredhet Dukun ku ngale wah aku manggap sangat seneng lha yo ngene didadekane. Nyampari Nek ora apa-apa arep kaya ngene iki anakku nricin. Berarti ora mergo untu. Ora, kegiatane kero. Apa nih kegiatan apa sih? Niku lah takon. Kegiatan apa? Wah, ora jauh rombak kuwi. Ora batu kuping. Mau kagane ora gaduk kuping nek jebule tau ngeteke sinden. Kenapa ngeterke? Lah iya. Kalau niku ora nyate ah. Lah iki yo biasa nek wayang tuku sing paling elok dhewe sinten niku? Pas Jalane jalane. nek cara kula mbok rambut geni. Niku boleh rambut gini. Lah lahirnya wis geni. Mbok ora ngobong barang-barang. Lah iya. Oh, dua lagi suci aku makan kali. Berarti ngene mbokku ya kobok. Urung ini ya dia. Ora taware sarung wis polos kuwi ora apa-apa. Saru Saya polos niku. Jan polos. Saya polos. Urung tau saru ya kan. Lelinggo besok demes. Wah, minggu sedemas. Ira liri. Rasa ngelirik sinden. Iki awake dhewe ngepungke sinden-sinden iki lho. Wah, iki nek ibu tumiken menak kembang kaya apa? Iki kembang mawar. Mawar. Kembang iki Mati. mati iki sentre ya. Jangan sentre. Iya, Iki ketoke cilik iki ya wong. Oh iya. Nah, umpama parfum. Parfum. Apa iki ya Parfum. Oh. Parfum.
parfum ditip karkum. Iki kecanggung. Lagi dilakukan. Kene wangi-wangi wis. Oh, nggih ra ngoten. Iki Barbara. Apa gagal? Barbara Amerika. Lho kuwi iki Mbak iki. Iki Inai. Enak iki Rimason. Apa meneh iki nai. Ibu elek terus nrimo yo Lijak. Ayo diunggah ke ban-ban rodo. Ayo Mbak. Ora diunggahke. Lah niki wonten pangdut niki. Lagi Pak Dwi apa Mas? Saking panitia Merti Dusun Padeban Temon tahun 2024 nyuwun fragmen jonggrang. Wah, Paragono Buwiwit lah iki malah beneran niku. Ketoke kandung. Oh, mboten. Buka. Buka. Wingi iki ana Aku dalan rasa- untuk saweran ngono ki to. Lali ora digake penyanyi. Lah yo. Esuke mulih. Si Apa? Lah wis rampung lho wajah. Iya. apa kang ngaturi Tahu ana meneh. Wong napa saweran ngono kuwi to. Nggih. Ora oleh ki dalane kuyo tuna. Lah apa? Lah iso dikurangi bayare. dan ini kita mboten bayar. Nah, ayo Pak. Saweran Kita bunga. Heeh. Ya wit, cilik. Tuh. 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 Jonggrang fragmen. Lah niku sing dadi lanangan niku sing ngadeg niku lah niku Iki sing dadi lah niku ada gabang niku lho sing jumeneng ada gabang niku lah niku lho Kowe iso bedake to wit. Ora kepengin pasang bataku golek topel gampang. Cara dikore iki lempenge ra jamak. Bomoke blas ora ono kan. Tak adane to. pempere ra ono Apa to wong urip senajan aku balung kok gitu to. Kowe malah dadi kemeramane bakul bakso. pas saged Lah kur kukuah balunge wuto dadi entek. oh awet dadine lu barengan ya. Bisa. Lah nek kalau kuku kok beli dagingnya tok. Kayak balu. Wah pae iki rek biasane. oh jatahe kire Wit, monggo Oh, piye piye? aku fragmen jane iki begini yo bingung wit. Nah. Ya iki wis turu to. Ya aku berpikir karo mulih. Lah tapi Nah, ngeterke aku sampean metu makamu wedi. oh lha kok tamang ora sama metu makam. Tung di. Pinggire. Metu makam apa iki kok. kire Baru ya ngomong kuwi. Nek kepen sojan nggon aku akeh kok. Kok iso? Putih. Bukan gue aku bingung. sing sepur riyen Nah, Dek Wiwit kelas berapa? Masa Iki malah guru. Guru. Si liya ke guru wingi ngerti ora gelongane tuk regane piro? Waduh. Iki 3 yuta adul wedhus. Iki umpama gurune tak tuku 20 juta oleh ora? Oleh. Sandase rek no. belas dalam kan sing Kowe nek korban ngerti antinge rego piro? Ganteng kur piro? Kata aku 300 kilo pasar ke lho. 500.000 adul pitik. Iya. Ilpe Itepe 200 adul wedhus mulane ngantek kok kandang ra iki. wah Suloyo nenek Lah iki golongane kok letrong. tempili Aku kira kadang. Apa Kalau lagi ini sih dipikir guru telepon ngerti ini guru telepon. sajake kebak Tak kandane aku tak takon. Iya. Telek apa sebenarnya Bu? Telek dipoto. Oh, bener. Oh, lah tetep bro. kalah itu Dibekak geser. lagi? Slepong to? Heeh. Kowe nek ngerti slepong ning dalan tak kapake. Enggak ada nasi kiri ya. Berarti kan joko ajang. Kamu nyingkiri mesti aku boleh joko piring to? Oh, bulan iya. Aku tahu. Kau tahu mangan dong? Wis, Telek nek digoreng. urung tahu aku. Mangan no. Ini kok iwak jaran Iya, tau, kowe. iwak sapi kok iwak tikus sing nanti. Ini awak jarang. Oh, berarti tahu mangan iwak tikus tuh. ayake kok jan mumet Ini kiri kan tekan iki usulan kewan iki. Iya. Kewan apa sing paling cilik dhewe? semua Iya, gurem. Gurem ki sik ketok. Loh, Apa? ya kita gurem itu kurang kita Bledug. Kok iso? Kowe tau ngerti bledug? Kurung. Nah, paling cilik itu bledug anak gajah. Oh, Kowe ngerti kewan sing paling kendel dhewe? kurung. Nah, pengalaman kurang. Tapi Tumo.
Kok iso kok Ane ngita-ngita dasmu. Wah, Lho nek saiki tak takon kewan. bahasane dasmu Kewan. sembrono. Nek kewan. Saiki upamane ana kethek telu, Iya ana kena telu. nyebrang dalan. Nyebrang dalan. Sing loro kepen distrik bapakane murih-murih ora. Kamu rek. Sabar. Sabar. Gila. Ketek telu. Kethek telu, Nyabrang dalan. sing loro ketabrak truk, bapakane murih-murih ora. Murih. Sabar. Piye to iki? Kok iso tak sabarke aku kok. Lah iki kethek iki nyatane murih-murih. Oh, gedhe to niku. Lah iya. Kayak meneh. Kok kayu gede langsung midhet. Lah tenan atine. Ana kethek telu, Kok gedange telu. Ketek telu gedange telu. Supaya adil dudung kepiye? Ayo ora. Ayo kabeh dikek sistem rata mangan. Ya bener ya bapakne kethek lah iso dudung. Saiki tak tekan meneh. Nek kono. Usum udan angin. Wong boncengan telu. Iya. Sing siji nganggo mantra sing glebus piro? Jadi kena loro. Goblok. Kok iso? Ora ana sing glebus. Kok iso? Ora udan angin. Pak Mene riyen Pak Mangke dak lali. Sepisane, Mas. Yo kita itu masalahnya lho. Jadilan kok ngenyen. Kayak kena. Kowe wis tau ngerti rupane angin? Tahu rong. Rupane angin apa? Ayo, Den. Rupane angin ku apa? Ora jawab. Abang. Ora iso. Rupane kuwi angin kuwi abang. Takon wong kerukan ora percaya buang yo masuk angin abang banget kuwi. Piye to iki? Apa to? Rahman ketoprak. Ya. Oke monggo. Bandeng. Bandung. Oh, Bandung. Bandung. Iki Bandeng iki Bandung. Ya. aku kok tak dadi sing wisata. Wisata lho. Wisata iki rasane sing dirogoh. Wah, Wah, iki ra nang kono. Kowe ora tau yo tak ogo dhewe aja. Lah iki ora tak sing ditekani sing dirogoh. Kok dereng tekan Iso iki. banget. Kok dereng. Iki edan ae jurang maju wi. Nggih, Di satu papane. Turun. Asine iku latihan. Jarane kok mayu gitu. Oh, kok. sesemau ya. Tututi ngene iki. Arah pipis kono ora kene. Dene iki ora tak uyak, rotoke kurang. Iku ya sembrono, ngapon mlayu kowe ora tutup mlayu. Masuk itu maju mubeng ngene iki banyak kita malah didemak kae. Sinten. Bandung kowe iki aja mencla-mencle. Mau kowe iki kok kon mlayu, giliran aku mlayu mbok kon rene kepita karo mung iki. Coba. Apa? Sange bukan sore. Iso ngedrat di Bandung mau niki. Mas, apa? Kakaknya pira iki? Arah situ ora. Ane kok semono? Kowe meratelak yen tresno karo aku. Sapa sing ngomong? Kowe iki kaya aja kok badal sayuran. Lele kepita. Yo, jenenge sing kemaju. Apa Bandung? Ora kemana? Apa? Apa sing nawake? Ada gitu kan. Nawake, Nawake jenenge yo gak meteng ora sembrono. nalika semono Ngopo? kowe ngakon aku kondok busumur. Syukur ngapa sapa? Lah wis kok nyanyi urung. Wis nyanyi kok busumur. Sembrono malah. Donge aku ki kok tablek malah kok uyu-uyu ya. Ya. Diuruki lho, ora diuruki. Uyuwi lho. Lah mereka ngantek koyo mergo napa uyuh. Nek dia semono yo gayet wis. Mulane iki ora sok pil-pilan. Asap prai. Ganti kono denger malah mendelik. Waktu iki kowe mlayu tekan tangas. Rasane aku tetep tresno karo kowe. Senajan aku mlayu tekan kikisen samudra yo. Nanging aku ora. Aku ora tresno. Wong wadon ku bebasan nyubet ramping sak upamane. Heeh. Aku tetep tresno karo kowe yo, Berat. Ora. Ladenono. Ora. Aku ora bisa. Engko nek wis kowe Aku ora dadi wit. meneng wae wis ora. Aku dadi wit. Iya. Yen to kowe seneng karo aku, Kono kethek uyuh. Ini
Ana kethek apa? Kok kowe meneng obahe. Lah ora ning alas to, aku udah duit. Gek kono kethek teko ku yo. Oh iya. Terus nanti lali lho Pak Ukara. Lah sing malah kecut-kecut. Wis jero. Kejuite kaya. Ayo. Mulai kan saka iku kowe kudu nglangganti kawaku, ya. Kakangnya mayu di kuburan Aku piye wae aku ora tresno banget. Lu, Sap-sap Melayu. kowe ora tresno mergono Sartono ya ora? Kowe balik dene ke Ora wae iki wet kok. Kuwi kang ngremimi. Engko sing bate aku. Wet-wetan. Kepiye? Kaya ngeragum nang Engko nek kowe seneng karo aku ya, Brang. Piye? Aku tak nembung ro bapakmu terus kowe japan karo aku ning KUD. Ya ta? Kok ijar ning KUD? Lah ya ning KUD kae lho. bocah nek KUA. Hah? KUA nek Kau aku sing nggo ngombe kae. Aqua. Hah? Aqua. Hah? Aqua. Oh, lho, batu. Kok priye? Oh, menawa aku budek. Oh. Sak ngertiku aku ngene. Piye? Budekku malah awet turut lho, Brang. Kok iso? Ya dipanggil Gusti Allah ora rungu. Oh. Iya, Dik. Bener. Lah iya. nanti kowe iso mati pilih kuburan sing apa apa sing cedhak. Hah? Sing apa apa sing ciut. Manut sing kubur. Nek ana sing ngukur. Kowe nek kok. Tapi gelem ora? Ora bantu. Hah? Ojo mbok bacot ki anggonmu tresno marang Aku tetep tresno karo kowe, Nek ya. aku ora tresno Bandung. Mewah. Aja mbok paksa. Kowe mau Lah tiba terus dikata-kata kok jere. Lah ngene kowe urung wis. Lah, wis wedine nangek-nangek lho, Mas. Karo bayarke. Akhire aja meneh kowe ya Grang wong bojoku kowe gila. Memangnya kan ada napasnya rantai. Aku kowe nang omahku tak lemari papat anggere aku maca bu elek temen gepuk, elek temen gepuk. Piye? Ngono yo. Ora Bandung. Kowe tak gandrung. Gandrung piye? Yo pelok Mas. Bisa nitih gamelan. Wah, kadane padake wong ora seni kok. Karena pakar seni kodang-kodang banget aku pakar. Sing gandrung ku aku ya, Wong. Lah niku dijak mawon iki kabeh niku. Sajae kalih wah aku Kasih kapan ya. kuat amri pun. Wong Mas kayu woso Nah, iki cocoknya niku. Lah kate iki malah nggawa kethek iki. Kalau orang gelem karo aku. Lah ketheke bocor. Tapi Romatus samgo galon lho Mas. piye? Romatus go galon. 150 gori masono ora? Bantal kloso. Tukang pijet. Latin Kowe nek Ora tak guyang-guyung ya. tanggo karek balungan klik. Men kok karo itu tok gate. Tapi Baru oleh mik makruk. Ya lucu ya. manut ya. Ora Bandung. Hah? Ora. Ora ngopo? Aku ora tresno. Tak kandhani yo to Grang. Piye? Kon aku wis dijapan karo kowe ning KUA. Terus esuke dijejerke resesi kae lho. Persepsi. Resesi. Resepsi. Kok resepsi? Dijejerke lho Grang. Resepsi Bandung. Oh, yo resepsi. Kok bar resepsi aku kowe bar dadi mantan karo kowe terus nyapu latar. Kowe ngendikane para winasis, kowe ngilangi Soekarto ku yo budaya, Grang. Alah wong urung dhewe anu wis sampean yo Sukerto. Sukertane ya kuwi aku tak sapu. Lah iya. Yo wis arepmu.
iki aja lali di streaming karo Flip iya. di syuting. Bengi aku karo kowe di live streaming. Apa wis Streaming. Sing ngrasani iki wong Disiarke iku. sukaan orang. streaming? Hah? Streaming. Streaming aku. Boleh nang ayam pasir. Ya. Mulane ngantek arang keranjang. Aku tanah satu. Suaraku kuwi. Arep pokok apik-apik kae nang aku ora tresna karo Ojo muni apik-apik, ya. Sae. Sae. Nah, ojo muni apa apik. Bojoku nonton tak ujuli lah. Hah? Bojoku yang nonton langsung. Ya ndak ora ngerti Enggak streaming karo Betterplay iki sing Mas Darus. Jebule wis nang kene iki alhamdulillah. Laris. Bandung itu kok anu ora giras to. Kurang greget Ora iki Arak kira kepe wong gerak tak dumuk lunga. orang galak iku. Kok kurang galak lho. Hah? Sing galak. Galak tau ganti sapi lanang ku. Galak. Bandung iki wi-wian. Ya iso sing ngene ana Iki Bandung pangan ngangkrang. Sing sigang lho. Iya. Sigra. Kok iki aki cara-cara wiwitan. Ya iya. Oh, jare nganggo pemanasan. Pemanasan yo ngono tinggal turu. Lali to. Oh, iya lali to. Ayo, piye Bandung? Ojo ora sarene. Gondo. Tertentu tak Pacar rusake barang-barang itu. Aduh alah. Ya, Ilmu Instagram. juga. Rasangku Bandung. Oh, le Bandung ki ra genah. Wah. Apa ki nang kene iki lho? Berarti kacamata. Gak kaya aku sing aku sing rekoso kok vitamin basa. Bae-baean. Jebule iki piye abot. Wah, ayo. Kepiye? Bobot. Malah beneran nek abot aku sesuk ora kabutan. Lah, Kok ora kabutan oke ki? kok iki. Ora kabutan. Ya jeneng besar. Jugran pisan mahamo. Iya kok ngopo kono aku ya ora ngopo-ngopo, Bra. Wah. Duh, jangan ono sing usul. Kepiye gek tresno ngono. Oh, nek wis tresno karo kowe aku ya to. Terus kok bar resesi kae. Resepsi. Resepsi. Jam 7 awake dhewe mapan turu. Mapan turu, engko nek aku tak buka, nek amu yo tak buka. Sebab awan mau kadone akeh banget. Apa Kado. kado lah sing duwe kado ki Pak. Duko. Lah yo ora tak buka.
Napa nggih, Pak? Lah kang ngono takono. Napa asal buka genane Pak Dukuh menawa? Asal mboten, Pak. Lah mesti ora ya ono Dukuh. Kejaba pas orang ya. Nek kono ora ono Pak Dukuh ya mbok menawa. Pak, Tukijen. Tukijan. Pak Tukijen ki anak nomor piro? Pak Tunggal. Anak nomor piro? Kepiye? Pak Tukijen ki anak nomor piro? Lah kurang air iki. Ya ora maksudnya ki anak pertama apa anak kedua? Anak kedua. Oh, ya ora. Ya kok iso? Pak Tukijen ki anak pinten, Bu? Oh, anak pertama. Tak kira nek tibake Jadi Pak Tukijen iku nomor 3. Lah kok iso? Kosak. Sing pertama ki Tukidul, Tukijen. Pajak sebeli so. Kira nomor 3 tuh kene bae. Iso melalah sebeli. Piye kira? Ora, Tetep ora. ora. Mumpung aku ki sik sabar yo, Brang. Piye? Sebab para winase wis ngomong ki. Inaloha ma'asub birin. Aduh, anak Bandung Aku ki sik duati sabar. nanging aku ora tresno Bandung. Iku aku wis ora sabar. Ya ora sabar. Akhlakul karimah. Napa nih? Apa? Aku rukun yo. Oh, Jadi piye? Manut yo. ora. Manut yo. Aku ora manut. Nah, Aku ora manut. ora yo wis. Ya, piye? Kowe iki mek urung kulino yo, Brang. Kowe nangger wis kulino, ana tetembangan witing tresno jalan saka kulino. Lah nek karo kowe iki yo mergo kepepet umpama yo. Nah, ya malah seneng-seneng mepet kuwi kok aku ki man. Nanging aku ora tresno Jara Bandung. Putri. Aku Oke mau. Apa kok jenengan kurung sebelum larak ler. Lah, Untuk latihan bocah sapa wangkut penggalih kowe Brang. piye? Tetep kowe ora seneng karo aku to. Piye kaya aku tetep ora tresno karo kowe Bandung. Tak kandhane ku kowe njaluk apa wae. Bakal tak pinangkani sing penting kowe aja njaluk lintang lan lembu. Apa kowe bisa minangkani apa sing dadi panuwun? Iso ning kusik digongkese. Usah tak njaluk. Aku njaluk saiki. Hah? Aku njaluk saiki. Wis akeh wong, Brang. Engko Aku njaluk bebono Bandung. bapakmu apa, Brang? Bayu sewu. Apa? Bayu sewu. Kok bisa Ya apa? candi? Lu tadi tak kira. Bayi saya ora ngayahi kepresan. Kok kok butuh kowe. Anak bayi sewu. Aku njaluk bebono Candi Sewu. Hah? Sewangi kudu dadi sadurunge ana jago pluru. Apa kowe bisa minangkani pamundhutku Bandung? Bandung Bondowo ora kewang akal. Oh, lalu di sini. Lah masa kowe teteng kowe sebelum. Lungguh. Iya iya. Kendung nek. Kendung nek. Nek cara aku dadi Bandung kalau ana pitik iki tak beleh lho. Nah aku to ora Lah piye? godhog mentah. Ora dapat dibeleh. Penjalukku bakal tak pinangkani enggak. Penjalukku. Penjalukku. Ayo.
jalukmu bakal tak pinangkan. Iya. Urung Kok tak belek lho. Aku tidak dibubuti jumbrang. bebanamu bakal tak pinangkan Ingram. Anane Candi Sewu. Tur. Lah ngapa kalian wong rondo? Keprak ketoprak lho. Ketapruk. Pang gameling Pak masake Bandung. Malah. Anane Candi Sewu. Tur. Apa pinangkamu koyo delok candi wis akeh banget. Ning Kurang bakal kepiye? tak epong siji-siji Bandung. Aku yo candi. Hah? Candi. Oh candi sing lho sing cak gua anu dodol cat lho. Kayak candi. Ya kare ora. Tak epong siji-siji. Umpama isih kurang siji tetep aku ora bisa minangkani. Itu menggerak. Lek nek karepku suwi dek nanti bangun rahino tetep wis dadi candi Sewu cacahe. Biar Ya tak hitung isih. Ya itu Tak hitung sebelah kene ana candi iki. Sing ireng ku yo candi gra. Sing di Ireng. iki Iki lho sing ireng temu ireng ku candi. wah jalannya jan kaya muda candi udur cilik-cilik. Candi ra tau mulih. mantap. Iki kene iki cacahe 300. Bandung. Terus Sing kene iki 300. 600 Kae sing isor wit kae ana 100. 700 700. Kae sing ning isor payung kae ana 100. 300. Kene iki candi sing dor ning kene iki 100. Niku nggih candi Doro marang mriko dhewe lho. Oh nggih. Wong jowo. ora kaya dopan temen to lho. Tak kira candi jebule Udur. Nah, 100 iki mau. 100 Wis 800. orang 200 gram halu pojok sisih kidul kan 200 ya. sing 100 go Pak Lurah. Oh, bener. Sing 100 go Pak Lurah. Jadi kok tak perke dene iki ya. Sing 200 iki ya Pak. Kae 100. Nah, Oh, wis 900. 100. Bisa. Saya kudu sing priti lho gram lemung Ya aku. lek ngetok siji-siji ki Pak. Ayo. Kae sing marep rene kae sing iso kantor kae. Ana 999 isih kurang siji Bandung. Ora bisa kemenangane pamundhutmu Bandung. Ora bisa. Ora iso ya. Tak itu wis dhisik. ora iso ya wis Di baleni Kae 600. Lah yo kok mati-mati. iki 300. sangat. 100. 900. Iki 90 siji. 99. Gram. Piye? Candi kurang siji iki mergo sekumpul kal gawemu ya. Kok bisa? Sebab opo durung bangun rahino. Mbok tani wis kok kandha tu supaya jago kuruk ngene. Ya ora. Ya wis ae mbok tani wong Ora duwe iso. Ora iso. Gram. Aku ora bisa Bandung. Iso. Wong isih kurang siji. Iya. Kenapa siji kowe jumlah? Aku tak dadi turis. Kowe meneng wae. Aku tak dadi turis. Kowe meneng wae. Turis saka luar negeri. Iki kesempatane si Bandung ya iki monggo nek jumlah dadi patung ora oleh ngopo-ngopo. Iki tak melu. Iya malah. Yo. Ate kok sebene. Kaya wonge kok cilik. Oh, aku kacamata mung ketok gede. Kale aku kudu nganggo blor. Bener. Wah, gede tenan blungane. Rapone sing gede. Jabang bayi lah kate menolong onggrok. Kaya ngono. Sepak mawon. Wah, alah jabang bayi. Gede tenan bareng aku nggo kacamata. Rapone. Bandung Kantara. Hah? Kepiye? Ora oleh guyung ya. Meneng. Iki malah nutupi binatang buas iki. Wah, Kuwi jenenge Bandung. jabang bayi lewat-lewat rembuna. Iki pancen butuhe.
Amen bojo-bojo. Nonton jaman aku dadi tontonan. Wah, How are you? How doing? iki turis. Selak kejuang. Ayo nek wis iki wis rampung dadi jumlah. Wis rampung lagi. Iki minangkane pamudhut. Wonten Ini panjenengan aku tamu gitar, Pak. Nggih. Bangun ditanya. Iki nyun sewu nggih Mbak, Bayu Saket sak kamat-kamat yo dadakan kaya Oke, sami Mas. dadakan Mas. Saking Pak Dalang Surono Gedang Sari nyuwun lagu Sisik Gembang. Saking pundi? Saking Gedang Sari Pak Surono. Otot ora tadi. WA. Niki buwit dengan Oke. lagi lagi kono ora. Nanti Kula kita nih. Bang, boten. Dua pisan aku kok duwe ora pati Bel. Iki. Bel. bukaan piro gitu. Bukaan gitu. Wit kowe kelingan ora wit? Wingi ana sinden nampani saweran saka dalan ku mulih anyang-anyang. Ora apa-apa sing dene duaku. Ini tau ana wong sinden nang kuat tekan omah ki setruk. Emen wong sing dene rak sing setruk kuwi ta. Iya. Lah sing penting duaku. Iya iya. Entar Bener. Wit iki mau lho. Ana sinden nampani dhuwit saka dalan. Heeh. Pang omah stres. Ya ora. Iku lara duduk duit mergo sithik. Lah iya. Kowe nek ora aku Jalan nang ibu. cara aku tak buka terus tak ijolake. Ujar apa? Dipinangkani Yang kali Pak Surono matur nuwun. Wiwit anu gah kalih.